Kudu kancane. Sabdo palmon tigranu tersingkar samira dening kanyun. Manise lingiro Gusti. Penembahan sangat ngaturaken buming panuwun inggih saking rawuh jengandika penembahan. Oh ngilahing yaya nggih, sayektinipun bapa iki gumun setahun jembleng serendeng tinemune jebul bener yen anak Prabu Destarata bakal lengser Prabon lan Kurupati bakal nglintir ke Prabon ora suwe bakal mbok sengkake nganggur jumeneng lata hambawani negara Ngastina iki. Ya ngono to nggih. Dupa penembahan kula nyuwun pangapunten inggih mlebet saking pepes pengajeng-ajeng kula dhateng timbulipun yoga kula para Pandhawa najan wenang nampi negari Ngastina nanging nyatanipun Pandhawa kalebet Yayi Dewi Kunti sampun sami kobong dening ratu wonten ing bale Golo-golo. Oh penembahan. Oh dadi nganti tekan sepele lah kok durung ana padhang kang bisa buka atiku Destarata. Nggih wonten dawuh kawula ya nggih. Sing yasa pramana koti ya bale golo-golo iku nyatane dudu sapa-sapa nanging saka vokale Sengkuni palermaning Pandhawa supaya gampang kobong pancen kuwi saka reka daya lan gaweane Sengkuni. Nanging kowe agahan negara Ngastina arep mbok wenehke Kurupati tanpa nganggo talen pun bapa ing takon lho. Destarata ala iku ora bakal tumama ing becik. Gusti ingkang Maha Agung iku adil sakabeh nyatane Pandhawa isih sugeng aparipurna. Cipta yuting kidung kadung kader among anggon manah rahayu ayo ana tanah golong jagat jiwa bener jupa penembahan jebul geblinger kadang kula sengkuni wonten negari Ngastina namung nyebar aduh Pandhawa Pandhawa ana ngendi Pandhawa? Oh. Bima kena sayaka Sudibya sawara-wara Mbak Umbul kadang pitung gedhi alap-alap anak lanang anung anindita bocah lanang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa kababar ingkang ngaten tenan kowe diarep-arep wong sak jagat ngambar aruming jenengmu tanpa beda kaya Pandu bapakmu ya mungkin mane Pandu ora nyipati duwe putra ingkang kaya mangkene. Wah, bektiku katur basaku ampanono Kistarata bapakku ya ya Gir wis tak pompa karo bombong penggali wong aswanira Gendari Gendari wong jauh siwun Sangkuli mau nanti wong jauh Sangkuli mau nanti iya main piye ngeslot menungso jalanan nek ora lunga keson Jabaya pisae-saning lakoni tangane kethoken wae semuni kae wong-wong melu wae kok kaya ngono pasrah. Gendari aku mbiyen upama mung duwe anak loro telu ngono ora kaya ngene dadine panggula unta ya perkati dadine bocah ya utama nanging kowe ora trima duwe kesenengan kok bayen kowe tak jak leren sewengi wae muring dadine anak nganti gebrayah ngrembyak kakang cacak ngrebo kakang jiwa ngono wae saben bengi isih jaluk wae. Putuku Ger Bratasena Rahayu Ger do pangestune Bisma kakekku slamet aku Ger Bratasena Kistarata bapak kuwi ora usah kaken gunung sing tanpa guna sing naika kowe iki jane Sengkuni sing ngobong kowe sak sedulur ya Sengkuni negara Ngastina iki dudu duweke Kurupati dudu duweke Dursasana nanging iki duwekmu sak sedulur nanging aku ora ngempun kaya Ger ya mergo saka aku wis Sengkuni jare kowe sak sedulur wis padha tumeka ing pati mongko Kurupati wis kebacut tak sengkake ngaluhur dadi pangeran Adipati Anom kang ora suwe maneh bakal linggir Prabon Jumenata hambalani negara Ngastina iki Ger. Ya wis ben ora apa-apa negara arep apa lho kudune kowe utawa Puntadewa sing dadi ratu. Dadi ratu jaman saiki wong arep antri ning hukuman. Iya ya, Ger. Tak ijoli, tak ijoli. Isih wengkon bumi Ngastina kene jenenge Wonomarta. Bapak kono, Ger. Wah, yo paksa kuwi ning aku sagut dadi ngalas ora kok arep milik kamukten. Aku sagu mergo aku ngenggoni jiwa kasabeanku, nanging upama alas wis lakon tak babati dadi kutha lan negara, pengajakku aku mung bakal bangun lan goleki kamukten kanggo para kawula kang padha kurang sandang lan pangan lan kang durung antuk papan durung supaya padha nemoni mulya. Anakku, Ger, yen kowe gelem tenan dadi dudu ana tamunen kaya banyu bab ragat brana picis kanggo ragat yasa negara, kowe arep njaluk pirang dinar, pirang miliar, Ger? Wah, aku arep njaluk probyo kanggo ragat sing baku. Aku nyuwun pangestu wae. Muga kasempatan nggonku bakal goleki kamukten kanggo para kawula. Jagat dewa Bathara anakku, Ger Bratasena. Ih, bocah kok kaya ngono berkasih. Katone ngono agak nanging jebul ngrawet budene. Yo yo, Ger. Lelungsen gak bakali tak paring pangestu muga lebing karya kalis sambika labuh saka Buddha Rencana. Yo Bisma kakek aku pamit nyuwun pangestu. Yo yo, Ger. Tak sangoni puja puji rahayu muga Jawa ketansah jangkung marang sira sak sedulur, Ger Bratasena.